wong Pandhawa ora menake negara Ngamarta utawa Wara Drupadi sak boyong marang negara Parangkencana. Rawi-rawi lantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kalih wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani, kula kalih bilung mengke rekasa nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ora urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung. Wonten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun? Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modar. Sing duwe bojo we tenang. Sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Gus, cangkeme. Perkutara aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mergo grining tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Botoe Pandhawa, pujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa, Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Kok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkuli kadidene Baladewa. Wenang boyong Wara Drupadi, tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa, ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh, mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya nggone sampean. Nggone sampean niku sing ampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh? Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati, wonge cilik, ganthet ngiyayet, bringose nglergeni, kupingke tiwa tengen. Tumpangke kok kupingke. Tumpangke kuping kiwa tengen. Tangane cilik, atose ra jamak. Ngantem sampeyan tepiur. Modar saknalika. Niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Wesi Kuning utawa Gada Inten. Niku gedene ming salengen bayi. Tamake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula saku cangkem. Amundur. Nggih. Lho yo meng ngomong. Ah, sonomu apa-apa. Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kula ngomongi karo sampean. Aja wani pisan-pisan karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong liwat ukur, antasena ku ya dadi kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampeyan. Aja nganti wani bisa iki mundur. Iki mutar kowe. Cekel angel ra jamak-jamak. Mutar. Wis mlaku sajuru-juru wadyabala saka negara ing Parangkencana.
Jaya Sudarga tak enteni ora iso nglaturake putri saka negara Ngamarta Dyah Ayu Drupadi mulih nang negara Parangkencana cetha nek kowe dadi banten nganti aku ora kelakon dhaup karo Daiwara Drupadi wis trima kukut jagating Prabu Patokol Bawarsari neganing atiku. Hanggro sesumbar lindhu bumi konjeng kumalu kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang Tokok wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang ngarsaning Sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban, Gok. Nuwun sewu. Entuk kewajiban apa? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri, Gok. Mboyong putri. Ya. Mboyong putri pundi? Sang Prabu Patokol Bawarsari sembanku gandrung-gandrung kapinangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhawan suwe ngarep ana negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku, Gok. Yung. Lho, ha? Sinuwun Prabu sembahane awak dhewe Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani, wadene dikandhani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta. Nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Wara Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku. Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa. Niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep mboyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan, kurang-kurang bejane dadi regejegan. Merga Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinuwun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa, lair trusing batin. Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk pati uripe kanggo kabagyaning wong liya
Prabu Puntadewa bakal ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakal maringake ning sing Drawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengke teng mriku wonten sedulure lanang Nalindrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengko nek teng mriku wonten Nalindra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh merga kondang digdaya. Nun sewu sampeyan ya wis saguh diutus Boyong Waradrupati. Aku wis saguh. Monggo Sang Prabu Pathokol Bawasari paring dawuh nek aku nggawa ora nggawa bali utawa ora nggawa Boyong Waradrupati bakal ditugel janggaku kok. La la la. La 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 la. Iki senengane ngono kuwi apa to? Ya neruske kowe ndak serahe ra kompak kok ya, Kak. Iya. Sampeyan pun saguh. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undange tak kon uduhke menyang ngendi pepanjenenge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora usah melu-melu kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menake negara Ngamarta utawa Waradrupati tak boyong marang negara Parang Kencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kalih wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani, kula kalih bilung mengke rekoso nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ora urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung. Jinegal ora iso tiba. Ginepruk ora ngrasake apa-apa. Niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa Boyong Waradrupati ora ngalah, nggih sampun. Sampeyan nyuwun weling kalih kula napa teng isor Cungkup napa teng isor Semboja. Kok nuwun. Nek tak pitung-pitung ki mung wis ora tekan gone. Nggih. Kowe manjing kampungku kok. Oh nggih. Tudono dalane negara Ngamarta. Prabu Puntadewa sak andane adi-adine kabeh para Pandhawa ora meneki Waradrupati sungsang bawana balik. Ngatos-atos niku yo kok.
mantan kumleh
Kembang bopong terate bang rerayungan longma lengkung tumalong rumambat betlian wis kang mawur raras Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidhi lumamping wanci peteng kepabak obor sastra biar padang trawangan manahipun ingkang rayi ngamarta Yayi pengajaping manah namung daya-daya prapting negari Ngamarta sasampunipun ingkang raka tumuli sowan wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika lajeng kepareng kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening paduka andangu dhateng pisowanipun ingkang raka Yayi nggih Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka pun Mandura Tadawadana nalika semanten anyarengi kula sowan dhateng negari Ndrawati kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidhal dhateng negari Ngamarta mila tumuli ingkang raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta inggih Koko Prabu boten dados sabab saking menapa jenyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Ndrawati menika boten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dhateng sinten kemawon Koko Prabu alah mlayu ngaten tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sawanipun ing Raka ing Ndrawati menika inggih Yayi kepareng kula cemadhong dawuh Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana pawarta sumebar warata saindenging praja Ngamarta malah sakmangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pana kawaning Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandhang raga tegesipun nandhang sakit monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggenipun sami ngrawuhaken Brahmana winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya mila dinten samangke tumuli ingkang rayang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu mugia suka palidamar dhateng para Pandhawa utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang bilih Pandhawa menika mboten saged pisah kelawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sakmangke nandhang raga tuwin kelajeng-lajeng madal saliring usada ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye mula Kang Sangga kuwi netepi tembung gandeng Kresna kakangku minangka dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwih-luwih Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen to nganti Semar ora bisa waluya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa mula Kresna kakangku diaturi rawuh ana ing negara Ngamarta sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku
Piye carane lan crana apa ingkang kudu katindakake supaya Semar Waluya nirmala jati temah mulya. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segara, aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya. Semanten ugi kula Kakang Prabu. Kula ugi mboten badhe selok nadyan kadhawan manjing tumangan. Kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Kakang Prabu. Nadyan ingkang rayi pun kembar semanten ugi. Nadyan kula kadhawuhan beto barang ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih waton dados sarana walinipun Kyai Semar, kula ugi ndederek Kakang Prabu jagat Dewa Bathara. Kakang Prabu, nggih. Kados pundi menika? Lho kados pundi piye? Lah iki rak kewajibaning Si Adi to. Kewajibaning Kyai Prabu Ndarawati minangka dadi pengayamaning para Pandhawa, minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Ngibarate Pandhawa kuwi kreta lan jarane Si Adi ingkang dadi kusire. Kreta lan jaran dina samengko nedheng ora gelem lumaku. Mula budidayanen piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna. Aja nganti silak marang kewajibanmu. Kresna sinayang manggelung mintanaken Dewi Kramanira. Kanggo mitraning astaneng asta dereng ngantos paripesami Balwacana kasaroswanipun nenggih Prabu Jaya Sudarka nyerpepeh pindha sata metarakan. Sesumbar lindho bumi konceng kumaludha guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Kakang Prabu dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowat nidhek busananipun menika wujudipun Nalindra. Yayi tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namung badhe ambebuthek katentremaning negari Ngamarta kedah dipun singkiraken. Inggih Kakang Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Non Yayi Kisana sampun dinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana? Nggih, nuwun amit pasang Kalimantabik. Dina bena ngladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana. Nadyan kula menika ugi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari.
Inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kalasreng. Prabu Patokol Baworsari. Nun, lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Jaya Sudarga. Jaya Sudarga nggih kasinggihan. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Lah ngaten mboten geseh. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha inggih menika ngaten. Mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Mila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados weteng penggalipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun sowan kula ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suka lilaning penggali. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Baworsari laning mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negaring Parangkencana sinuwun. Maning jajalan kertaning bawana iblis lanat babak nglayoni jujul anusi ana menungsa sing nyela gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kowe durung tak tepung karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pintawasi Jaladrana Mangkrasana. Sinuwun Mandura. Ya, dasar para nyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka mrepeki dhateng jasad kula. Baliya kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Baworsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku ora mung sak godhong kelor. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi kok lancang ngucape Ratu Gustimu bakal mboyong marang para Drupadi. Apa ora melek mripatmu ora? Apa ora krungu kupingmu? Yen to para Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma. Yen Ratu Gustimu Prabu Kacepot mau bakal mboyong para Drupadi, tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Mula saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak poteng-poteng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja nentang kampurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atining Baladewa. Kowe ora ngerti Nata Mandura nesu piye. Mula pikiran ngono bakal mboyong para Drupadi. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngejak apa tak tandangi kowe. Walah apa dianggep aku gampang digertakno apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen para Drupadi ora diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jire getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita, nadyan dewa mudhun wae aku ora bakal wedi. Yen to parangi karepku ning boyong Wara Drupadi. Sudarga, ana parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungguh kadhetaning Baladewa menang boyong Wara Drupadi. Kowe iso nyempal bebaune iki wonten Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bahwa ki wonten ing Baladewa yen to iso mboyong Wara Drupadi. Aku ki
cengkean. Su. Koko Prabu. Koko Prabu. Wonten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. I. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modar. Sing duwe bojo we tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Gus, cangkeme. Perkutara aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Merga gering tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo. Nyawane dijaluk wong. Dienggo kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka kalukengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa ngene ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sampun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun parilah medal Jawi, kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga barat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan boyong wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Wilanana kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku, mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka Wonten dawuh. melu ora? Nderek. Lah. Werkudara kan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara. Apa? Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Rak ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lemuni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat njotosi nek barep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan njotosi Jaya Sudarga mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula iki nggadahi raos
melas dhateng pun Jaya Sudarga. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun kanthi Werkudara Janaka. Werkudara, nggih. melu ora kowe? Melu ya ayo. Ya. Kembar, kula wonten dawuh. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih, Koko Prabu. Kula mboten badhe wantun dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku, sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku. Mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging. Inggih, isnaken dawuh. Aja kaya kakangmu. Inggih. Lah menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi? Ora apa-apa, aku ora bakal nesu, malah tak apura keluputane kabeh. Duh, tobat, Wan. Kok Prabu menika nggadahi pambegan kok kados mekaten to? Kula nika kok pengin kados panjenengan, kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, wis tak kendhawuh. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ingkang wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarga. Menika ingkang garwa lho. Wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Ora tak jak blonjo kuwi. Nggih, ngis monggo kok ora bulo dherekaken ayu kembar mlebu jroning kedaton. Sumawi kula dherekaken. Strayoli binatang September Oktober November manus maning jajaran pripun aku wis sowan ning Ngamarta nggih kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Sinuhun Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa. Ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane bilae didupak raiku nganti kontal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinuhun Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bondo donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Mula kundang gethihe putih ning sing ra trima dulur-dulure kula rawuh pun matur ta Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa pernapane kakangne niku kakangne Prabu Kresna monggo Prabu Kresna niku botohe Pandhawa pujanggane Pandhawa wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa Baladewa nesu sampeyan didupak saka Datulaya niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Gok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkuli kadidene Baladewa. Menang boyong Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak
Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Oke. Tur ampuh Kabeh. Ngamarta niku sing ampuh Anak-anak Pandhawa mboten kaya ngene sampean. Ngene sampean niku sing ampuh ming pil. kok pil Pil ampuh. ha iya ngoten contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki, niku Senopati Ndarawati, wonge cilik kanthet ngiyayet, bringose ngregeni, kupingke tiba tengen. Tumpangke kok kupingke. tumbangke Kuping kiwa tengen. tangane cilik Atose ra jamak. ngantem sampeyan tek Pure modar saknalika. niku Sencaki, duwe gada jenenge gada wesi kuning, utawa gada inten. niku gedene ming Salengen bayi. tamake Gunung Jugruk, segara asat lho ora medeni. Gunung wis jugruk lho. Tenan niku. Kula ya duwe gada tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk kiwa nengen. Dapure lah. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? anake Werkudara Ana 3. sing nomor 1 Jenenge Antarja. niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja, ya Raden Naga Baginda. Lho, niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune dewaning ula. niku rasah temandang nek wis matek aji Telapakan sampean didilat karo Antarja, sampeyan mati. wah, ming telapakku. Ming telapak. Ming telapakan. Dilat Antarja mati niku keampuhane teng riku niku. Antarja niku Antarja niku. liyane nomor 2 Gatotkaca. niku piyayine Dijedi teng pabrik Suralaya rika. niku ora menungso Ning robot. lho robot mergo awake Diganti wesi kabeh. jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawat Candra di muka, balunge jupuk terus diganti wesi, sirah klontongan wesi, lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem jeblakan tikus, niku Gatotkaca ususe kabel, niku galuk uyuhe edang kopi, kringete banyu aki, niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek potol ndase. ndase sapa Ndasmu kowe. ora ngono wis tolong kowe Kandan-kandanane ngeyel kok. niku tenan sing nomor 3 jenenge Antasena. niku satriyane Ndugal kewarisan glelenge rajamak-jamak kancane gali kabeh. niku Antasena ora iso basa, ora iso ndodok, ra iso unggah-ungguh, ora iso tata krama nek wis temandang digdaya kliwat ikur, ukur kliwat ukur. kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. sapa wani karo Antasena Sampeyan diantem pisan tuk, wonten ora mudyan mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku Antasena niku ora tau teng kasatriyan sabane pasar merga wonge merakyat. kancane Kawula cilik nek mangan ora tau ning kasatriyan. neng Angkringane Mbak Wita. awan Jatilan bengi kelonan. bayangan ngaten niku lho Antasena mulane sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa Batang. wah batange sapa Batangmu kowe ngrekoso le ngeduk jugangan. gop nun ak butekke Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandingi Prabu Jaya Sudarga
klebu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngopo. Luwih nom tinimbang aku nek aku wong gerang, wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Oh nggih. Tontonan kok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos ini. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nggono magawe gelarira wang-wang Satrio Kanthet ngeyayat brengose ngulur regeni kumpang tumpake kuping kiwa tengen sawa. Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo, sing mburi wong una-una. Antasena ngapa? Kon ngamplengi apa piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngamplengi iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni, tange bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Baliya. Baliya aja mbok bajotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Ya. Apa mbok anggap aku wong jiring getih wedi mati? Setyaki. Tinimbangane aku bali tekan negara ing Parang Kencana. Ora mboyong Wala Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodhok, mati sia. Lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang. Nadyan aku kalah, ning kalahku mati perwira. Raja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngayal. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae ora. Ya tangi legane atiku. Ing tiba kantep bayu atmaja ngalira isang eling ana risang satriya Wiratamtama. Oh. Hey. Biasane mampir cangkem kulum. Ayo ora biasa aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngayal. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati nang kene. Kerubuten. Ayo, aku ora wedi. Luwung mati nang Ngamarta. Antasena pecah ndiasmu. Ties. Guajul raine. Gletak. Mbok tilikana mati apa urip? Modar. Ratu ming gleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip
dielingke yulung ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Emut. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ngeling ana satriya Wiratamtama. Gok nun. Wong Ngamarta gelute ora wani jen-jen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arep Sencaki. sing mburi Antasena. Ya ulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok. Nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula sakoken cangkem. Mundur. Nggih. Kula yo meng ngomong. Ah, sonomu apa-apa. Ini begini ya Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. ini kalau ngomong karo sampean. Aja wani pisan-pisan karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong kliwat ukur, Antasena ku ya wong digdaya. Kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Iki mutar kowe. Cekel angel jamak-jamak. Mutar. Sencaki, ayo, aja mlayu. Maju lengkaring atiku.
sabar. Ati aku. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jer. Candhak Antasena dugang Garukaca jer. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggih, Kula pun matur wau to sekali nggih. Ana sing wonge sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh, wah saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Sasambayang Waradrupati. Aku lho nisan. Ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ora. Ora samboyong simbok Waradrupati. Konangan Antarsena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Kapokmu kapan kowe? Diomongi kok angel. Mungsuh Raden Antasena kok arep wani nggo menang apa? Aku ya wis ora kurang ngelikke kok ngandani ngeyel jotos mawon. Mudar. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Utang kemira. Ah, wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, Mudar kowe. Antasena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundur nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Sekalian ndak ganjil. Mutar. Gleleng. ora gung kowe kok ora to. Lho kanca sekake. Oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomongi Gatotkaca. Oh udu. Ki ya padha wae ya. Mutar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslop. Ora karo bilung kok manut kabeh kuwi lho. Damange mbiyen niku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarja ning kalahan. Oh. Niki sampean mboten nggal Bali, anu lha Gatotkaca lho. Nah niku ketok angine wis meyut niku Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatotkaca. La. Modiar ora kowe. Waduh. Wah. Modiar cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar ora.
Anggepe ora iku Sanjambaya napa piye? Gok, nuwun. Aku arep maju meneh. Mila domonge ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sapa keto lak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong Amarta lak cokot mati, ora Drupadi tak boyo. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nek nganti sencaki keto, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ondos cokot mati. Telek. Ora. Kira nek telek barang arep dicokot. Usatria kok dadi telek barang to ya. Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot ora bayar kok jero nekat wae ora. Wong muni anggere ra bayar kok jero apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke cokot ra enak balekke. Oh, njur nekat kancane ra oman apa-apa. Cerewet mikir trajange dhewe ngomong Ngamarta kok. Nggih. Dewa Narpati duwe nares ora Kresna kalangkung tresnani marang Diabanon Cinawi. Kowe Prabu piye ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Nalindra Prabu Jaya Sudarga pancen nyata digdaya. Sedaya para putra sami kapracundhang. Sedaya prajurit sami mundur awit kridanipun Sang Prabu Jaya Sudarga. Nadan ingkang rai dipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan panemane jajalan sekretaning bawana. Wah, Jaya Sudarga saya ngewae-wae ngias Manarata Mandura Prabu Baladewa aja minggat kok gateng sirahmu parat kowe. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndrawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja adikeng-adikeng. Ayo, kangge iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantura wenang Bayangkara Ndrawati. Kangge, aku patenana. Piye? Kon pateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh.
Oke caketan ya. Nyonya caketan ya. Nyonya iki caketan. Nyonya ge caketan. Ge caketan. Kowe iso nugel gurune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke. Caketan legane ngantiku. Hai. Wah! Wah! Mati aku. Manik jajaran iblis lan manusa ora tenan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan aku. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya Dewi Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur, mundure yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Aku meguru karo kowe selawe taun legane ngantiku. Ene margane patimu barang. Mbok wong iki aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi, inggih kula ngertos panjenengan mboten ajri kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi, menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Kyai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nerima ora bedah negara Ngamarta? Gatotkaca wonten timbalan. Mrene yo nggih. Gawemu kowe gelem ya? Nggih. Menawi ingkang dawuh Prabu, nadyan kadhawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa, nanging kanggo supaya milujengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng Paduka, manjinga Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi, mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau. Nggih. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana, yen Gendhaga iki dibukak sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathakala Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathakala Bawarsari. Nggih, ngestaken dawuh. Manjinga Gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik. Engko nek nganti Gatotkaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjinga Gatotkaca. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca.
sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning astane ngasta kang kumitiraning astane ngasta Jaya Sudarga. Nuwun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Nalindra Ndrawati kadange taruna Kaka Prabu Baladewa. Walah dalah. Sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Keparengipun pados pundi? Menapa badhe dipun terasaken anggenipun adu atosing balung leting kulit. Nadyan kula ijen tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kaka Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki, lajeng parengipun Yai Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku maringake gendhaga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi. Mula banjur dilebokake ning jering gendhaga. Waduh, walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata gage sawangen iki gendhaga isi Wara Drupadi. Oh iki. Gawanen Bali. Aturna Prabu Patokol Bawarsarya Prabu Kacepot. Lho niki ngaten. Selak dados pengantu-antuning Sinuwun Prabu Kacepot kepareng gendhaga badhe kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Mandura kula nyuwun pamit. Oh, ora caturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok siji engkel. Nyokot gulukul. Lah inggene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung kesrimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung kesrimpet. Mboten napa-napa, kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh deran padha kadang haywa taya wantah Arjuna wonten maring adawu kira gerahing Kyai Semar ana sambung rapetin Alindra ing kemapan ana ing parang kencana iki Dimas. Genge menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng paduka kowe lumarap ning Karang Kadempel tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iki. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing parang kencana ing jeluk Prabu Kacepot. Lho iki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau. Arjuna lho iki menawi ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Kaka Prabu, aku tak nututi kelawan gendhaga isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan sak perangan putra-putra Pandhawa nggih ngestakaken dawuh mangkata Janaka nyuwun pamit Kaka Prabu Mandura nyuwun pamit yo
Sur diting ati-ati duga-duga digawa Janaka Jaya bocah cilik.